Ora saya. Kowe kok gleleng banget ta kowe? Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becik mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Aku dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-car. Yen ngono kowe palangi karepe Jaya Lengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya, nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong. Menang boyong Semar. Wah, ming kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillah. Tan Samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati blegegek ugek sadulita mel mersasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu kawontenanipun Karang Kadempel dene amung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan para priyagung ingkang sampun kepareng nglonggaraken salira ngentrengaken salira rawuh wonten ing Karang Kadempel sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Kakang Semar Badranaya. Wis ndak tampa tiba padha-padha. Kakang Semar. Aja gawe gelaning atimu dene praptaning Puntadewa sakadang ora cecala luwih dhisik marang Kakang Badranaya. Mboten dados menapa, Den. Kula suwun dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jernyatanipun mriki menika namung desa. Benten kawontenanipun kalian kraton negari Ngamarta. Sarwa-sarwi kekirangan Ndara. Kakang Semar kaya ora kang prayoga praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel. Dina samengko iki Kakang Badranaya. Matur sembah nuwun Ndara. Sinuwun Ndarawati wilujeng rawuhipun ya jagat mangestungkara wayaptura jagat. Iya. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambikala praptaning nata ing Ndarawati ning Karang Kadempel. Aku ngaturake salam taklimku katur marang Kakang Nayantaka. Ah nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos ing manahipun ingkang abdipun Semar. Sinuwun Mandura bekti kula kunjuk. Ih jagat wasisaning Ubathara wayaptura jagat. Yo Semar. Ndak tampa kowe ngabekti kalawan nata ing Mandura. Ora liwat mung tiba sepadha-padha. Wilujeng rawuhipun Ndara ya tansah pinangangan kawidadan niring sambikala praptaku ning Karang Kadempel. Kakang Badranaya slamet ora nemu alang swiji apa. Nggih, syukur. Den Ndara Jodipati bekti kula kunjuk nggih Ndara. Wah. Semar ya. Ndak tampa dipol tiba padha-padha. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Yo Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya Kakang Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Dipun sekecakaken lenggahipun. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nala gareng diprayogake ya Le.
Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra punala garing Bapak bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Petro Kanrong bolong prayogakna ya nggih Pak, sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Petro. Bekti kula kunjuk kersanipun Bapak. Iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakna. Wis ora kurang kepenak praptaku, Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya tak tampa, Bagong prayogakna. Heh. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Mongko sak ngertos kula niku nindakake darmaning Panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendara. Ning lah kok mboten kaya sagedhagan niki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng antuk pidana menika luput kula nggih napa salah kula nggih pundi. Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Lelabuhan apa sing pun kula tindake teng negara Ngamarta, Ndara. Mugi keparenga hamba Barana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel. Sayekti mung mireng kembang rawat-rawat ing bibit tombok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging karna. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe, Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono, ibu kaya ngapa getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadangku Njodipati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babagan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe sing kepiye Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku prapta ning negara Ngamarta ing wigati netepi marang kewajiban. Nanging sawaning nata Ndarawati ning Projeng Indraprasta ambarengi Yai Prabu Darmakusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Nedya sowan marang Karang Kadempel. Tumuli nata ing Ndarawati kelawan kadangku Kaka Prabu Baladewa nderekake tindaking para Pandhawa malah kepasang yogya katuju ing nginu. Dene mengkono pangandikaning Yai Prabu Darmakusuma, nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadhong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa? Semar. Kula wonten dawuh. Ngelingi. Yen to Kakang Semar kuwi nggula mentah lawan para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nadan Yai Prabu Ndarawati uga tau-tate nampa pangudanging Kakang Nayantaka. Baladewa ki ora ketang sithik. Tau-tate mbok gula mentah. Aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana Widara Kandhang. Mula labuhaning Kakang Nayantaka ing mengkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing brana picis. Kabecianing Kakang Semar ing mengkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae. Mula gandeng dina samangga Yai Prabu Darmakusuma wis paring dawuh yen Kakang Semar bakal duwe gawe. Gawemu apa? Lan wigatine apa? Gegayuhaning Kakang Semar apa? Tumuli blakakno marang Baladewa. Aku ing bakal saguh sak biyantu lawan Kakang Nayantaka. Maragake paringga pangandika Kakang Semar. Hanjrah ingkang puspita. Sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula kelara-lara. Ati kula kaya disebit-sebit. Mboten kok perkara kula niku sedih. Ning enten riki niki kula iso ngrasake gedene sing maha kuwasa.
agunging sing maha jagat, adile sing maha tunggal. Lire kepiye Kakang? Jagat niku wis kebegan menungsa sing wis minger kiblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewowoken nyawang polaing menungsa. Kula wis kewareken nyawang mubah musik ing menungsa sing sami tilar dhateng tata kasusilan, sami tilar dhateng raos kamanungsan. Ning jebul tesih wonten pangarep-arep tumraping Semar. Leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken sakakeh-akeh tumindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik, semanten ugi sakokeh-okehe wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat ala. Iya. Lah enten mriki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku Kula nuwun sewu, tetungguling para titah, tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate, nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dunungipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Mengsak kula mawon kepengin duwe gegayuhan lah kok nganti kepireng dening pepundhen kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdi kok bejo temen nderekke bendara ki kok para satriya-satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur Ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lah mong ming sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegaweaning para priyagung. Kakang Nayantaka dawuhe Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur. Apa tenging dinangka dening Kakang Semar? Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng. Nanging tumrap Natandrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka. Kanikmataning gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta, Ndarawati apa dene Mandura. Piye leh ku arep omong? Nala gareng piye? Ya matur apa anane? Mumpung ana donatur. Do rawuh kira kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasan dadak wigi ringa-ringa. Mengko nek sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ki sagah sabiyantu gegayane bapak ki nadyan abot kaya enteng, nadyan angel kaya gampang merga dirampungi wong akeh. Kabeh perkara ki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel, ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arepa abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng, arepa angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong, kowe duwe penemu apa? Wis gak bloko mar ora. Ceket-ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha ta? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan ki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Bagong ki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darmakusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula ki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi, nyawang ngisor wis ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet.
Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe mudhun, gitu Den. Iya Bagong. Nggih. Pun sangu amplop dereng. Ora usah nganggo wujute ngamplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh Bagong. Krungu ra Mir? Bagong ning ngarepe piyai-piyai kok ngundang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Krungu. Ha sing ngendika? Meneh. Kosike to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arep omong mesti ngono kuwi. Ya wis wis. Mau saiki nang mburi ana nek arek. Cangkeme elek to Bagong. Menengo to Gong ora? Mangke riyen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel. Nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel. Ning mangke riyen sampeyan ampun paring pangandikan Semar arep bangun apa? Mboten ajeng bangun babakan sing kasat meripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem. Kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten, mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sak dhuwur-dhuwure. Ngoten. Dadi arep pokanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Merga kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Merga nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kakang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiwiti saka sing cilik riyin. Utamane desa Karangkadempel nika kebawah keperintah negara Ngamarta. Desa Karangkadempel niki rukun kawulane padha mat sinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jlek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiwiti saka sing cilik. Mula lakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Ora ngira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karangkadempel nanging panjenengan ingsun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal angembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Puntadewa sarujuk lawan penemuning Kakang Semar. Kakang Semar, yen nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karangkadempel satemah, aku percaya Dwarawati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar, semono Gusti Dwarawati Ngamarta iki tentrem dadi patuladaning negara Mandura supaya nyonto marang kahanan negara Ngamarta lan negara Dwarawati. Mula apa kang dadi gayuhanmu mau, aku sago mbantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung, medhun jurang, kinarya srana tentreming Karangkadempel, aku sago mbantu. Wah, Dipol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarate apa, aku ing bakal golek syarat seranane. Kakang Semar semono uga aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana reruba pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah. Kakang Semar. Watuk engko Mir. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun.
Matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Merga nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula. Sing iso ngerti marang para kawula. Sing iso mirengake panjeriting para kawula, sing gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampeyan ratu, sampeyan ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Merga napa? Sampeyan iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh dhuwit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pangalembana. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pangarep kula, kalih juragan kula, kalih bendara kula dikarohke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung seklimah kaya ngoten iku wis ndudul gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arepa ratune Gung Binathara, ratune Sugih Banda, Sugih Bandu, nek ora gelem nyawang mengisor, sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana, Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti, hamriksa, hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidadana denda. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ling gebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku tegese mbedak-bedake. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka 9 lelabuhaning ratu anetepana berbudi bawalaksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasihing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung mawitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran utawi kawasisan. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening Kakang Nayantaka ngelingake marang Natandrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan nduk nalika kawisuda minangka dadi narindring Mandura. Tautate nampa wewarah kawuring kraton sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku upama nyebutake aku wis lali. Lah niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja ming dienggo abang-abang lambe mawon. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sabab apa? Ora tentrem sabab apa, Semar? Merga nggen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpet napa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula tratapan ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewuh gedhen. Ewuh gedhen. Mongko bareng kula teliti wong ing jering pasumpenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa memper. Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-degi ati kula, Ndara?
Sigros tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Gegek sadulita mel tak kira nek peranganing pepundhenku bendaraku apa to ya ndara nekula ndara sedewa apa lancur Pandhawa lah iki aku durung tepung gareng apa iki kancamu apa piye dudu ya Pak aku ini arep kaya ngapa iki nek milih kanca iki tak pilih-pilih ora waton milih kanca. Petruk iki kancamu dudu, Pak. Biasane sing kancane brasaan ngono kuwi Bagong. Bagong iki kancamu apa piye? Nek kulite kok padha. Lah wis tepung apa urung? Urung Ketoke udu, Pak, iki wis timbalana, Pak. Aku ora tau duwe kanca nyerengenge lambene ngono kuwi. Ora tau duwe kanca sing ketoke iki udu wong biasa, iki ratu sandangane ting glebyar kaya ngono. Tak takonane tole. Kakang Semar, kula sinuwun. Mara gage timbalana. Iki dudu wujuding kawula cilik nanging nitik sandangane iki Nalendra. Wah. Lah terus Nalendra pundi?
Mula timbalana Kakang Nayantaka. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Oh, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Gusti. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, dalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujude satriya utawa Nalindra gagah pideksa. Lah kok jebul bareng aku tekan Karangkadempel. Wah, ora ngira babar pisan namung derajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung derajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe derajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuwi para kawula sak desa Karangkadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalindra mburi saka negara ing Bata Sarimbak. Bata Sarimbak? Yo. Negaraku Bata Sarimbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dening para kawula sak Bata Sarimbak. Yen takon kalawan aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Ya, slamet tekaku nering Sambikala. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendopo kene sing padha lenggah priyagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendara kula ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darmakusuma. Nalindra ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen to ketemu karo sinuwun Nalindra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Kondhang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku Bata Sarimbak. Kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darmakusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malang krek ning burine ya sapa? Menika Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Wah lah dalah ing atase kowe iki mung batur kok dayohe ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ingkang ning mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih sinuwun. Wah, yen ngono Nalindra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Wah, dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Nalindra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Nggih, Kisanak. Kula tampi dawah sami-sami dipun prayogaken anggitipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula Ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyayi-piyayi kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karangkadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Ras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalindra ngalengkono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tau krungu jenenge. Ngawur wis tau aku dadi ratu. Prabu Patrokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya? Nanggapo. Bagong iki tawa ora. Nanggap konco, nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karangkadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektine praptaku ana ing Karangkadempel iki
Merga ngerti ya, usana sak candra teng kula nggo dina samengko iki negaraku Mbata Sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sare-narite semek ron raja mula bebantal Mbata Sarembak. Nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya ora ketang amung telu gedheping paningal Semar kudu rawuh ning negaraku Mbata Sarembak. Mula Semar gandeng kowe iki wujuding ngaceplik, kowe iki wujuding Panakawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wantun gelem tak boyong maling negaraku dadi sarana waluyaning projeng Mbata Sarembak ketaman pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku, yen perlu manggon ora ketang 7 dina gedene sesasi mapan negaraku. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing magrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda 8? Aku ora bakal wegah maringi. Waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku gawe srana waliyaning para kawula negara Mbata Sarembak. Wis gage. Kowe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak banguni sing luwih apik. Pendapamu ing kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sagu apa ora? Yen pancen sagu aku ngaturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kamboja sing gedhe-gedhe. Matura, mengko tak paringi cacahe pira? Kuda sing perkasa gagah, mengko bakal tak paringi cacahe pira? Upama Mas Picis Raja Brana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku, ndak aturi nawu bondo donyaku, aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Merga nadyan dicilik kaya ngapa aku ki ratu sugih, ratu mblegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage matura. Mangke yen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan anggen maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ing ngragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ing ngragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparumu tak pasrahi. Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki prapteng ning negaraku Mbata Sarembak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten ngoten terus pripun? Monggo niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana. Nek kula mboten enten, menika mangke mboten badhe paripurna lambanipun. Mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnengga sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu, nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewuh utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi
gedene setengah taun niku kula durung iso mesthekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar, sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar, nuwun sewu nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir idepnya mangolon caka wadanani rombaranang waduh kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndirat persiabang keparat kowe wani matur kaya ngono marang Prabu Jaya Lenggara teges tak batang apa kang dadi gegayuhanmu mau sayektine mung kinarya Karti Sambeka lan kinarya Pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku Mbata Sarembak terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi lah kok dadi kowe matur 2 sasi 3 sasi gedene setengah taun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe kowe mbalak karo karepku kanthi alus kowe nolak kareping Prabu Jaya Lenggara kanthi alus apa ora ngerti marang pewatekaning Prabu Jaya Lenggara aku iki nek dialus gelem alus ning nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku aku iso kasar karo kowe Semar yen kowe ora gelem tak boyong marang negara Mbata Sarembak apa kelakon dina samengko kowe tak ruda paripeksa sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jaya Lenggara rawe-rawe rantas marang-marang tak putung aku ora bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jaya Lenggara Semar Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarene seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi arep nggayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura. Tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole. Aku wis tuwa ora usah dileke. Senengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jaya Lenggara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jaya Lenggara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jaya Dimedya? Jaya Lenggara. Jaya Lenggara. Rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokake kendelane. Justru
nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sesumungah, sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. War ngejak apa saiki? War ngejak piye? Ha? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan. Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa e. Anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Wis buan. Sirmu arep piye? Kowe ngejak Nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andane. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyo ngeneng negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Aku dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-cor-car-cor. Yen ngono kowe palangi karepe Jayalengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Weh lah. Ya, nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong. Menang Boyong Semar. Wah, meng kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Ana sumaning jajaran sukertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa ta? Walah, aku wis ngampet mangkel. Barang krungu swara tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe, ratu tak dupak. Lah menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu, Bagonge wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku ki nganggo unggah-ungguh. Keng menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagonge mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku meni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Aku sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Ah sing nendang sampean kok.
nek sing nendhang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendhang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun rak, aturipun rak, nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener ngono apa? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Yai Prabu Darmakusuma, kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panuswaning jajalan. Lah, Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, tanggunge. Tak tanggo wedi karo Baladewa wedi karo Prabu Jayalukara. Prayitna Semoriris eka balik eka pancen cah Bambung, pancen cah Ndugal kewarisan iki nek ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlekutu ndaramu Baladewa. Semen panek ora ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok menjo lenggan. Daya ora nggawa apa-apa. Ming ngomong wae. Ngene semen iku prayoga dadi ngono wae. Gemrubuk nang kuping. Wedhus ki. Wedhus tuwa. Ngunekke bapakne wedhus tuwa. Wedhus tuwa ana wedhus cempe. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi? Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadoro dasih. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbak. Sinuwun, sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permana jati. Niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang Kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana Yayi. Yen perlu putra-putramu kabeh ingkang nderek ana ing Karang Kadempel ketapno. Aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo, ngesta gedhawuh.
Dipol aku njaluk pamit. Ngatos-atos. Puntadewa aku njaluk pamit. Iya, Dimas kadangipun Kakang Surtiti ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya, Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya, Kakang Nayantaka.